Ayo saiki dolan nang omahe Dapa. Yo sih aku tak ngandani buku dhisik yo. Nomor dapat dolanan apa cah? Omahe Dapa arek kali kok bisa mancing. Yo gampang kok tak nggawa pati gede kok. Ayo marani Widya yo. Wes dolan ta. Oh, Lho Adin karo Tia apa nang kene? pegelen ya aku. Lah pegelen apa? Kalau utek layangan pedot. Lah, saiki nanti layangane. Pedot. Lah ngene merok terang sama Widi. Ayo to, ayo. Wih. Wih. Ayo dolanan. Ya tak nonton nyapu dhisik ya. Yo. Nanti yo lawange kok dongene dilebih kabeh. Coba ditotok-totok dhisik. Tak tolong sih. Pak. Assalamualaikum. Kak. Waalaikumsalam, mana apa cah? Ganteng. Ayo dolan. Dolan. Santai nih mau kok. Ayo mana bibing cah? Aja dipene wong gak ada tiba. Iki lo kayu gawe gotek. Dap. Kalian nek wae to ora, aku te mancing wik bintang. Aja, iwake mati kabeh keinginane berdiobati. Wis, dolanan nang keran ae. Ayo. Ayo coba dolanan nang urip iku. Ayo. Wes. Iki dia. Ah.